tema ingkang badhe kita angkat fa insyaallah kita sedaya badhe bedah badhe medar asma-asma ingkang wonten ing salebetipun salat lajeng kita padosi lajeng kita pahami lajeng kita teladani lajeng kita imani kita yakini sehingga kula lan panjenengan mendarah daging paham bener asma napa mawon ingkang wonten ing salebetipun salat berarti manggih nak kula lan panjenengan sampun dugi wonten ing wulan Safar berarti manggih kula lan panjenengan kedah ngertos mulai saking niat sampai salam kula lan panjenengan kedah ngertos asma napa kemawon ingkang mewakili wonten ing bacaan-bacaan ugi gerakan-gerakan wonten ing salebetipun salat pramila nyuwun sewu manggih panjenengan ampun gatuk merginipun Safar niku maknane kosong sing ana niku ya sing ora ana iku malah sing disebut ana sing ana iku maulah arupi asmaul husna ya iku zat ingkang wonten ing salebetipun fi sholatihim gandeng dalu punika kita tasih manggen wonten ing sasi suro monggo kita lajengaken malih arti sholat perbedaan antawisipun fi sholatihim nggih an sholatihim nggih ala sholatihim kersanipun kula lan panjenengan minangka di antarane tiang ingkang sementara niki berusaha untuk mbuktekaken kebenaran Islam. Islam gadai rukun. Di antara rukunipun ingkang utami yaiku sholat. Mula kula lan panjenengan monggo do belajar maknani memahami arti sholat secara syariat. Sholat secara torekoh, sholat secara hakikat, nggih sholat secara makrifat. Kersanipun angin kita gesang wonten ing ngalam dunia menika sesuai kalian dawuhipun Allah. Udkhulu fis-silmi kafah. Yaiku kula lan panjenengan saged mlebet manjing wonten ing salebetipun Islam. Kanti paripurno, kanti dohiron wabatinan secara rogo, cipto jiwa sukmo nyowo roso pangroso kudo dan panjenengan. Monggo kita bikak pengawasan meniko, kanti salah satunggalipun dawuh, enggang enten kegayutanipun, kalian sholat. Wonten ing kitab suci Al-Qur'anul Karim sampun dipun aturaken Allah dawuh meskipun dawuhipun menika sampun arupi tulisan wujudipun swara nggih wujudipun tulisan tapi mboten ngirangi keafsahanipun kalam qodimipun Allah. Merga kalam qodim menika manggen wonten ing salebetipun tulisan. Kalam qodim menika manggen wonten ing sesuatu yang tertulis, yang tercipta, yang termaktub. Pramila kula lan panjenengan kanthi inayah hidayahipun Allah mugia saged memahami arti makna wisangin dawuh-dawuh ingkang mangke kita ginakaken kangge memperkuat
wedaran dalu menika.